nggih. Oh iya. Teng mriku saking Jogja ugi rawuh Pak Sinten? Gonto Suwarno. Oh, Pripun? terus yang nenggani to? Oh, Pak Arno. kathah niku. Tesih pinarak lenggah. Mas Tri Sempak Mbak Nining juragane nggih Oh, rawuh. oh. Dalang Sinten? Mas Aris, oh Mas Aris. Aris. Aris apa? Sriwijaya. Aris sapa? Oh, Aris Sriwijaya FC. Weh, Nggih, FC iki mesti fan klub. ono dalang Panji kae ya rawuh. Panji apa? Panji kae. Niku lho. Mas Panji lho. Wah, alhamdulillah nggih Mas matur Panji. nuwun pun tenggane rencang kali sedherek-sedherek Stiman. Iki Pak Marsono ya nyumbang gamelan wayang gonggo Mas Bagi. Oh, bagi diparingin disumbang gamelan dikekke ngono Ya, engko dadi wis bar wayangan gamelane tinggal nggone Mas. Oh, Bagi. alhamdulillah. Sesuk iso melu nglungsur. Nggih. Nembang apa Mbak Umi? Apa nggih Mas? Tamu kehormatan Bapak Ki Gonto Suwarno Bantul menika ingkang lorek-lorek. Oh, Bekti kula nggih. katur sugeng dalu Bapak. Nggih. Mangke kula kan naik nggih. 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 Naik rijing napa naik panggung? Ya. Aku ki takon lho. Dalu Pak. Oh Mas Harno nunggu. Wah, alih Mas duwer barang. Waduh, Bu. Nggih. Ampun kabeh. Ayo, Dok, nembang sik. Nggih. Jeneng kula mawon, Pun. Ya, Nggih, dipun bawani mboten Mas? bawani no. Nggih. Percuma kowe tak warai ben dino. Dindinganipun Pak Tono. Yo diwarai. Sok sing marai kowe sapa? Mas Jati. Saiki wonge kon gawa. Bapak Mas. Kok ngongkon aku Piye bayar to, loh. Loh, malah jare ngasih kowe babat, guru. piye? Loh, Lah aku tak melu ngangsu. Lah nek aku marai joro radang tok-tokne piye? Lah nggih maksudnya kan jenengan Radang marai. jajal. Langsung saka gurune ya. Ulang Wingi. tinulak tinulodo. Wingi Lah. sinau bawa Banyuwangi leku kemekel-kemekel wis mati. Oh, iki isone Banyu Peceren kok. Astagfirullah. Banyuwangi yo. Ya, Banyu Dok. kalen. Banyu kalen miline ning segara. Pak Alah. Pak Wahyudi nggih rawuh. Lah iki sapa? Sugeng dalu Pak Wahyudi. Napa niki lu keteng eksploran napa-napa, Pak? Oh nggih. Pun Oke, beres yo. Mas. Oke. Lah kok iki lek nyanyi iki mesti kuwi sebabe apa? Isone yo mung kuwi. Nggih. Wah, Kira nek bawanono keremenane ngono. lho. bawanono megah terus, Dok. Megah terus. Heeh. Aja megah tresno lho, kliru ne Pak Ning kok. Megah terus, lho, kliru megah tresno. Yen kelingan ngono lho. Waduh. Mau ngeridu wae. Taunono windonono. Laptopnya didol loh itu paketan. Hmm. Ya. Iki minangka dungane Bu Dewi ning Mas Yoga, Gong. Dongane. Heeh. Dewi yo iso ndonga. Ya ndonga sithik, sesuk nganti kapan aja lali karo wong tuwane. Kae mugi aku teko wis dibagekke, Mas. Bagekke piye? Kowe dagelan kondang apa ora? Ora, Dagelan mampu apa ora? ora. Kula mampu, nak mampu aja mangan nggonku nggih. Ah mulamu ya padha mangan aku ya menganteng kowe. Wong ora tuk mangan kok. Nggih. Lanjut. Mongso Bisa lali. Iki lek marai janti kaya ngono kuwi. Bener ora iki, Mas? ora. Aku ora tau diwarai iki kok Kleru. ketoke kok. Mongso bisa dadak. Lho, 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 lho. Lali marang dika ingkang terusno. Marang tika ingkang Rina wengi. rina wengi. Aja diminirke. Ya. Dadi Ngapunten guru. ya Oh, guru apa ki? Guru kan lemah ngono apa guru ki? PUBG ya, aku seneng PUBG. Oh, tak kira guru biliat. Oh. Rina wengi dadi